video ku aku kok ora eneng. Ki Mbak Endang iki. Oh, kanca-kanca ben roh kabeh kok. Monggo, Pak Han. Nggih, monggo. Tidak usah salam wanita. Bebas. Pas mau untuk video lho. Shooting mbok nenek wonge kangen Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun mimpin umatipun saking jaman jahiliyah ngantos dumugi jaman islamiyah lan ingkang kita ketengko sahabat lan pitulunganipun wonten ing dinten menika ngantos dinten yaumul kiamah amin iki kula badhe masakan rutan acara wonten acara reuni ke dinten tiga nih pas dinten lain-lain tingkat kelima yaitu penutup mengingat kita sambut sambutai sultan semoga acara wonten ing sultan menikah kita awiti kanti waos suratul fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu min syururi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kepaten ingkang kagungan dalem menika Bapak Irhamni terasa Mbak Endang kang kula hormati. Kidhumateng sedaya kanca-kanca alumni MTS tahun 1966 yang berbahagia. Saderengipun gerpah punten sedaya atur mobil kematikan tanya sedaya kalangipun saung sakit cawang kematikan lan saderengipun semoga meneraken manjataken raos puja terasan puji syukur wonten ing ngajeng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi pinten-pinten karahmatan kanikmatan kalangan kula terasan panjenengan sedaya. Saigo wonten ing dinten punika tanggal 11 Mei 2024 kula terasan panjenengan sedaya menika saged ingkang senajan menika nggih pun mepet telas nggih.
Nubun selo. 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 Salam terasa salam untuk tan saka terpuncu di mata tempat dan pelatrasan pada studio. Engkang pelatrasan pada studio adalah sesuatu kita ini pun menjadi untuk ingin mengkiamah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bagi para puncu yang tak sangat hormati, engkiki kalau matur minangkos sudah saking studio para puncu. Sebisan ngaturakan matur king panubun untuk di mata Pak Erkami terasan Mbak Endang. Engkang sampun nampi sowan kula sakonco kanthi dukung saha aruh ugi papan panggahan ingkang kirang sekeca kangge dumateng pasegahan ingkang sarwa miraos menika sebisa malih kula mewakili saking sedaya kanca-kanca ngaturaken matur panuwun ingkang tanpa pepindhan lan ingkang salajengipun dan pangapunten mbok bilih menika sowan kula sakonco rahamni tenasan Mbak Endang sedaya kula kanca lumantar dan pangapunten ingkang sakagungipun. Lan ingkang salajengipun kanthi ingkasipun penggalih panjenenganipun Pak R. Hamid terasan Pak Endang menika saking para kanca boten saged caos diwales menapa-menapa namung saged donga mugi-mugi amal sae saha sikap sarwan saking panjenengan kangge dalem menika tansah dipun catet dados amal ingkang saleh lan sedekah pikantuk menika ingkang sarwaju saha pengen ingkang salah kata saking ngantos kula taala Allah. Lan ingkang salajengipun kula minangka saking ketua anggota paguyuban ngarani paguyuban ya sing kok iki makili ngeten mawon nggih niki intinipun sepisan malih dumateng para kanca yen pangapunten ingkang kathah sakjane saking kanca-kanca ingkang wonten ing luar Jawa ingkang wonten ing luar kota menika nyuwunipun mbok yo mepet hari raya ngoten maksudipun hari raya di awal namun kemawon nggih kawontenan nek diadakan seminggu setelah hari raya mungkin sik padha repot dhewe-dhewe nggih Mas lagi. Nah kula mekaten nggih den pamunten kula ngaturaken sebagai padha unek-unek atau bang grup iki piye nang ngene opo ora ngoten akhire panitia kecil kumpul akhirnya bentuk apa itu musyawarah kecil nanti akhirnya pun alhamdulillah dipun sepakati menika mangken wonten ing dalem pun kaenggah menika pangapunten ingkang kathah sak derengipun dumateng sedaya para kanca nggih mugi-mugi ing Beijing taun ngajeng menika nggih dipun wontenaken pun ngantos telat mboten Mas Bro jane mboten nonton telatipun wong jenenge lumpuk mawon nggih to namung kemawon nggih jenenge arep biara lah nggih waktu hari raya. Lagi, para kanca, kau pilih sangi kuat sekap semati mawon, dan pak pun tenang kata, kau pilih wonten kirang terpati untuk matur, wonten mana mungkin tak pun pak pun ten, dan yang akhir pun kita berterus lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukurillah, alhamdulillah, lakallah, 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 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Selamatan sahur sultan Bapak Irham dan Ibu dan kang kula hormati dan seluruh kanca-kanca alumni MTS N4 Karang Kidul ingkang berbahagia. Sauntawis wekdal sampun sonten mukadimah derek ngaji mawon. Monggo acara kirim doa minggal kita awiti kanti sarang-sarang maos basmala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.